Para putra wayah traing satriya. Ilinga lan waspadanana wong urip iku kaya lumaku ana ing alas pepeteng. Yen ora ana pituduh bakal kesasar. Lan pusaka iku dudu mung wesi kinaragaman, ananging pusaka iku wahyu. Pangreh rasa panuntun dalan urip kang leres. Pusaka ora mung karajang peksi, ananging ngemu suwuk kang kawuryan mringkang waskita lan wis netepi laku. Iku kang dipun sebat pusaka nyawiji rasa, ngilmu, panguwasa, pangayom lan piwulang. Kaimpun ana sajroning gegaman kang wis disucikake. Ngono mau ora gampang nemu. Ora mung kudu sugih bondo, nanging kudu sugih laku, sugih rasa, sugih eling. Lah punika pusaka kang besok mung bakal dipun duweni dening kang linuwih, kang wis manekung ing urip lan kagungan kaweruh batin kang jero. Dapuripun inggih punika kala munyeng. Kala iku wektu, munyeng iku puteran. Kala munyeng artine wektu kang lumpat, kang ubeng, kang ngelingake yen urip iku ora ajeg, kadang ing dhuwur, kadang ing sangisoring kesangsaran. Keris iki dudu keris sakderma. Kala munyeng iku dapur kang magepokan karo kawicaksanan tinggi. Tandha menawa kang gadah wis ngalami owah gingsiring jaman tanpa kelangan pakarti luhur. Bilae alus ananging ora ringkih, lengkunging lembut nanging ngemot kawibawan. Iku ciri nguasani wektu tanpa diobah ambisi. Pamore ya iku pedharingan kebak. Pamor iki pamor kamulyan. Pedharingan kebak ateges lambang berkah kang paripurna, rejeki, panguripan, kabegjan tumrap sing mrima sing waskita. Iki pamor kang ditindakake nganggo rasa kasucen, ditopo, digayuh nganggo donga. Ora mung kanggo ndadekake kang sugih, ananging kanggo kang bisa mbagekake mangan bareng, mulya bareng, slamet bebrayan. Pedharingan kebak iku pusaka dhuwur tuah. Yen digondheli wong jujur bakal dadi penarik rejeki lan kawilujengan. Tangguhe Mataram Amangkurat. Tangguh iki asale saka jaman Kraton Mataram ing paprentahan Amangkurat. Wektu kang dudu wektune ayem, ananging wektune wicaksana kudu muncul. Pusaka iki makili daya kawibawan raja, teges, teguh, ananging kawelasan. Keris iki arupa kawicaksanan lan pangugeran, dumadekake kang gadah dadi tiyang kang temen, andhap asor, ananging ngundhut panguwasa batin, ora ndresula dhuwit, ananging nderek laku. Nah, para kadhiyang, pusaka kala munyeng pamor pedharingan kebak tangguh Amangkurat iki dudu wong kanggo disimpen, ananging kanggo dipangku nganggo jiwa. Sebab pusaka kang utama bakal ngluwi kaweruhe gaman, nglindhungi kang leres, ngungkulake rasa eling, lan nyedhake marang Sang Hyang Widi.
Wiwit dina iki ilinga, saben pusaka iku guru, lan saben sing ngasta kudu murid sejati. Wong urip iku kudu nyangga duwi pusaka. Pusaka kang bisa dicekel lan pusaka kang manggon ana ing rasa. Nuwun, matur suwun.